Bangun. Apa yuk? Yuk. Pakai pikiran nih. Nggih, Kang. Dawek iki dhisik. Yo, tak coba-coba yo. Nggih. Tapi kok mentare? Yo. Mas. Mereka apa? Ini Mas yang mana kok? Ini gambar. Ini lagi wah ini. Takut dari sini. Walah market bosku. Ki kepiye kok apa tenan ki? Apa teh? Kira tak pasangnya ya? Piye to le pasang ki? Nah. Wis. Tak urip ki. Tak urip ya. Aku urip dhewean umune manungsa urip engkau oleh sing kemati janji bakal tak tresnani teko selawase akan mati. Pancene mung pangangguran durung ana penghasilan tusuk turu sore ngopi wengine olan. Bang Bandung nih toh. Ajeng ngopi mboten? Boten ajeng tengahmu. Sawah. Oh, alah nggih. Yo, Mas. Nggih. Pun. Nggih. Iki. Tulungi toh aku tuh. Aku yang mana bae, nek ana omongan ya aku main. Oleh sing kemati Gambar dulu tenangnya dulu. Foto. Enggak pawan ya. Kayak apa? Wah. Yo. Kamu kan tadi enggak mati. tak cukup selawase tegane mati.
Ih, lek ngene. Oh iya nyo, gentenan aku tak leren. Lek lewat. Iki tidak medun iki. Ayo medun. Tenang tak golek sik kepenak wae. Wah, kene kita ceritane wae lah. Wah, jan kepenak tenan. Wah. Tuh anak iya pakku seneng karo aku lek carane iki kok. Coba. Selamat morning endi yo? Tak golekane medun jajal ah. Walah, kae galo. Lek. Aku ora ketok opo? Hah? Ya aku ora divideoan gila. Panis. Tak dulu nih, sik lah. Lek. Leren, munggah. Wis panas. Lek selamat ae, Lek. Entek lho lek rem munggah. Elek. Aku bali. Sama udah nyala. Lah urung paru. Lek. Wis. Wong ndi, Lek? Wong kene wong kene. Heeh. Kok sama ndi? Dari sama nang ndi, Mas? Aku wong Purworejo. Walah. Tekan kene nek goleknya ndi, Pan? Aku golek-golek rencang. Oh, jane pundi? Mas? Rumah laran, Mas. Oh, Kulo dulu. kontane Purworejo. Nggih. Bapak tekan kene lek nyawa. Mbok melu-melu jare dijak kancane. Njuk betok kok. Nggih. Walah, ya wis golek paling ning sor kae. Oke, ndi ya, Mas? Nggih. Kita musuhan yo. Panas tenan iki, panas kan. Semromong. Apa jelek mulai apa yuk? Yuk. Yo. Tekane wae. Yuk. Ayo tuh. Yen tiba itu mara tuwa arep nganti kapan atur urip dhewean manungsa urip sandingan mesti dua tembangku iki Alaman kerja ora ya? Wong loro. Alhamdulillah ya Allah. lewat tembang